pumurup sik ya nduk, heeh. Dikendhoni dhisik suasanane, ha iya. Ya nggo mukadimah, heeh. Nggo opening utawa pembukaan ana ing season limbukan, iya. Aku njaluk Sinden Astabrata, heeh. Dik Sinta Mbak Sri Wahyuni kalawan Mbak Ingkar jumeneng bareng. Oh ngono ah, ya. Lagune Ninggal Katresnan. Wah iya. Nggo mukadimah, mukadimah ning limbukan karaben ngregengake swasana kang mapan ana ing Beji pada malam hari ini. Oh ngono ah. Ayo Sinden 3 jumeneng berdiri bersama Ninggal Katresnan. Ya yuk.
alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Ama ba'du sujud syukur ya nok, leren dhisik nganggo leren sakwetara. Oh ngono ya Mak. Iya. Prakara lakon bisa ditutukne mengko ning bakune awake dhewe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe. Sak kanca komplit saka kutha Nganjuk sowan marak mangarsa mapan ana ing tlatah Mbeji Kedewan Bojonegoro. Oh ngono ya Mak. Iya. Ora lali nduk piye. Angka sepisan ya kuwi sujud syukur, puja lan puji syukur kang jero tumrap Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Tuhan yang Maha Esa, heeh. Yang widiwasa ngono, sing wis maringake kenikmatan keberkahan sumrambahe para warga gong kang mapan ana ing Mbeji Kedewan. Oh ngono, iya. Mokal tanpa nikmating pangeran, mokal tanpa nikmating Gusti awake dhewe bengi iki bisa kumpul bareng-bareng lek-lekan tirakatan mapan ana ing kene no. Oh ngono ya Mak. Wah iya. Iya ya Mak. Aku bakal takon karo Biyung. Takon babakan apa no? Janjane bengi iki acarane apa, ujub kabule apa? Ngene ya Nok, piye? Ya kuwi ujube ya kuwi Mahargya Putra Miwaha Siwi. Oh ngono, Sing didhauhke sapa? Iki sing didhauhke, sing kakung ya kuwi Mas Andre Adi Pratama. Oh ngono, Putrane, putra saka Bapak Suwandi kang sarta Ibu Dari. Oh ngono, Sing estri, sing cewek ya kuwi Mbak Sevi Yulia Andriani. Oh ngono, Ya kuwi putrine Bapak Sukemi, Lawan Ibu Tarni. Oh ngono, sing mapan ana ing Beji Kedewan kene. Oh ngono ya Mak. Iki Mahargya Putra Miwaha Siwi manten bengi iki kajate ujub kabule no. Oh ngono ya Mak. Ya lantaran hajat iki hajat manten awake dhewe ditimbali keluarga gong, keluarga besar. Ya kuwi Bapak Sukemi, ya kuwi Mas Andre Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani kang wis nempuh bebrayan agung, nempuh bahtera rumah tangga, awake dhewe bisa sowan maneh ana ing laladan Beji Kedewan Bojonegoro. Ana ngaturke panuwun, awake dhewe kae pertama kali sowan ana ing kene yen ora keleru ditimbali karo ingkang winengku kinurmatan Bapak Ngatijan. Oh ngono, akhire nglerek isih diparingi wektu kang mirunggan karo Gusti Allah, kanggo nyambung tali paseduluran, ya kuwi ngaraketke tali kekadangan utawa silaturahmi sowan meneh karo dulur-dulur sanak kadang kang mapan ana ing Beji Kedewan Kabupaten Bojonegoro. Oh ngono ya Mak. Iya. Alhamdulillah. Iya. Sowan komplit no. Iya. Asta Brata Group saka Kutha Angin. Iya. Kutha Angin Kadipaten Nganjuk. Ayo. Wah luar biasa. Sindene jejer-jejer ijo kaya lemper. Wah iya. Wah jan iso ketok kompak diseragami. Lah iya. Sinden ana cacah 5, sinden cacah 6. Iki nak jaman saiki to no, nganggo seragam cantik-cantik ngene iki jaman saiki. Mergo perkembangan zaman, nut jaman kelakone wayang mengikuti perkembangan zaman. Dadi sing didelok, sing dipirsani karo para warga masyarakat, mirsani pagelaran wayang kulit ki ora mung ceritane wae, ning uga ana sindene sing dadi daya pikat utawa daya tarik, nilai plus. Ayo. Nek jaman biyen wayang tempo dulu ngono sinden ora kaya jaman saiki. Oh ngono, sinden jaman biyen ngono siji ae tuwek, lungguhe jejer penggender. Oh ngono, ngono gek ngrokok, lupute ngerokok ya nginang utawa nyusur. Oh iya. Perkembangan jaman-jaman saya maju, oleh pencetus Ki Narto Sabda, sinden dideleh ana ing
jejere dalang. Oh ngono. Perkembangan zaman setiap dalang punya inovasi sendiri-sendiri. Durung maneh ana inovasi saka almarhum biyen Pak Entu Susmono Tegal. Ayo, sindene madhep ning kelir, madhep wayang. Oh ngono. Mengko nek pas tampil utawa pas nembang lagi diunggahke. Oh ngono, dadi inovasine dalang ki dhewe-dhewe. Aku besok ya ora gelem kalah, Aku ya arep gawe inovasi. Ngono. Sinden ora tak kek sinden gender, sinden ora arep tak dekek ning jejer dalang. Arep mbok dekek ndi? Ning dhuwur gayor ngono. Wis. Heeh, ning dhuwur kono ungkang-ungkang, nek pas mangan dikerek. Lah iya. Anggere dalange suluk muni mak. Lah iya, Kowe aja nut jaman kelakon iki sing becik wae, sing apik wae. Iya, luar biasa. Mas Andre Adi Pratama dengan Mbak Sevi Yulia Andriani. Ya aku iki ya durung rabi, aku iki durung nikah. Oh ya, sih Joko, ayo. Ning aku ki wis tau sinau tumrap bebrayan, tumrap wong omah-omah. Oh ngono. Wong wedok utawa sing wis membangun rumah tangga, membangun bahtera rumah tangga. Kewajiban seorang istri kuwi ana 3 no. Oh ngono. Dicatet. Oh ya, Kewajibane bojo ana 3. Kaping pisan ora lali nindakake ibadah. Wong wedok ahli swarga, nek wis diwengku kakung, ayo. Kowe aja ninggal ibadahe. Oh, ngono. Upamane agamane Islam ya ora ninggal salat 5 wektu. Saya-saya entuk wong lanang sing becik imane, apik morale. Oh, ngono. Nindakake ibadah sesuai dengan kapitayan kang sarta kepercayaan masing-masing. Kaping pindho, wong wedok calon swarga kuwi nek bangun miturut karo wong lanang. Oh, ngono, bangun miturut karo wong lanang. Ngalor-ngalor ngidul-ngidul waton perintahe utawa perintahe wong lanang mau ora njegurke ana ning juranging maksiat. Oh ngono. Iya, kaping 3 wong wedok calon swarga sing sregep poso. Oh ngono. Masane ora mung poso nahan ngluwe, nahan ngelak ning masani ati. Oh ngono. Iya ya, Mak. Wong wedok yen wis diwengku kakung kudu manut perintahe wong lanang. Apa meneh wong lanang suami, kuwi nak wajib memberi nafkah kepada istri. Nafkah iki dibagi 2 no. Nafkah lahir, nafkah batin. Oh, ngono. Nafkah lahir sandang pangan papan. Oh, sandang pangan papan. Nafkah batin ki nyun sewu ora kok saruning iki ngelmu. Hubungan biologis kuwi nafkah batin. Oh, ngono. Wong lanang kok pas butuh, wong wedok ki ndak oleh nolak lho. Oh, ngono. Nek upama awake kesel, ora entuk nolak kecuali nek pas datang bulan utawa pas bulanan. Oh, ngono. Wong lanang kok pas butuh, wong wedok kok nolak. Kuwi hadis, wong wedok mau sewengi bakal dikutuk karo malaikat. Hadis. Lah nek sing wedok butuh, sing lanang pas kesel, kuwi sah ora dihukum. Oh, ngono. Iya. Ning kuwi jenenge hukum ora adil. Lho, iki ajaran agama kok. Ajaran agama. Ning apa ya ora kena disiasati? Kena disiasati upamane sing lanang butuh, sing wedok kok pas awake kesel bar nglembur bar nugas utawa bar ngerjakne tugas kantor. Kena disiasati. Disiasati piye? Upamane wong mangan sego goreng, leren toke ben dipuluki dhewe. Oh, ngono. Iya. Iya. Iki ngelmu ora kok rusuh. Oh iya, pengetahuan. Luar biasa. Ora lali ya kuwi ngucapke panuwun terima kasih yang sangat banyak marang para pepunden-pepundene awake dhewe sing nimbali aku kang sarta kanca-kanca saka Kabupaten Nganjuk sowan marak sowan ana ing kene.
Ya kuwi pinanganten kekalih. Ayo Mas Andri, Adi Pratama Kang Sarto, Mbak Sevi Yulia Andriani, keluarga besar Pak Sukemi, Ibu Tarni, Kang mapan ning Beji uga Sudarmane utawa wong tuane Mas Andre, Bapak Suwandi karo Ibu Dari ngaturake panuwun kang tanpa upama awake dhewe isih pinaringan wektu kanggo nyambung tali silaturahmi kekadangan. Oh ngono antarane Nganjuk dan Bojonegoro. Alhamdulillah, alhamdulillah ya. Wah luar biasa. Wit sore aku nyambut gawe ning kene seneng kok no. Seneng semangat. Lah ya. Apa meneh luar biasa didukung dengan sound system sing kepenak. Lah iya. Wah, hebat tenan. Iya. Sound system penak. Wah, iki nek ning Nganjuk digone Nganjuk wis hebat. Lah iya. Oh ngono. Luar biasa matur nuwun. Iya, Dasare awake dhewe ya mau budal saka ngomah. Setengah papat sore. Ayo. Tekan kene jam piro? Meh jam 8 tak omongi. Lah kok iso meh jam 8? Lah raimu kesasar tekan Sragen piye to? Piye to? Iso Nganjuk, iso arep ning Bojonegoro kesasar ning Sragen. Lah aku iki turu ndak roh no. Oh turu, aku iki turu dilalah sopirku sopir anyar. Iya. Kulinane no sopire si Ardi kuwi. Ayo nek Ardi percaya aku wis genah dalan, wis mudeng dalan, tak tinggal turu no santai. Ayo, aku turu nganggo sopir sing anyar. Aku tak kira ya wis weruh dalane. Aku turu penak tangi-tangi. Lho kok wis ana kuthane ana gadinge loro. Nek kutha gadinge loro iki wis Sragen. Lho terus ana mie ayam Kabupaten Sragen. Terus matamu wicek iki lho. Iki Sragen iki. Kowe arep ngeterke tanggapan apa arep ngulihke aku ning Solo? Lah iya, ora apa-apa. Untunge aku melek lho, Nok. Lah iya. Umpama urane wis digawa tekan ngendi-ngendi. Lah ya ora apa-apa sing baku ora randat kebangetan. Lah iya. Uga ngaturke panuwun terima kasih. Katur sapa? Katur dumateng dulur-dulurku WMC Wayang Mania Community sing berkumpul pada malam hari ini. Oh ngono pecinta wayang. Siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Wah iya, WMC. Mas Karno. Ayo. Dan kanca-kanca ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ngaturaken terima kasih matur nuwun. Wah iya. Dalang Akbar tidak menutup mata. Wah iya. Iso masuk ana ing daerah Bojonegoro ki saka kekadangane kanca-kanca WMC. Oh ngono anggone ngraketake paseduluran. Dadi seniman ki ora mung sing diudi ora mung perkara skill. Skile wis apik, saya apik meneh nek serawunge relasine tambah luas, tambah bagus. Oh ngono mah. Ayo ngaturke panuwun. Ya pancen kaya mangkono ndongakne marang pinanganten kekalih. Ndongakne marang ya kuwi Mas Andre Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani. Moga-moga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah katal akhirah. Bisa menciptakan baiti janati rumahku surgaku. Satemah bisa duweni golek kencana kang wujud putra no. Oh ngono ya Mak. Ya. Ora ndongakne temanten nganti kaken-kaken ninen-ninen. Ora ndongakne kaken-kaken ninen-ninen. Ora. Mergane apa? Kuwi donga kleru, kuwi donga salah kok no. Oh donga kleru, donga salah. Mugi-mugi temanten ngatut runtut reruntungan ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Lah dalah diijabahi tenan. Saiki jaman saiki wong tuwek kari modare pegatan iki akeh lho, Nduk. Oh ngono. Oh ngono. Dadi dongane diganti. Muga-muga antuk wahyuning judo. Wah iya. Donya nganti tekan akhirat. Wah iya. Amin amin ya rabbal alamin.
mentok. Terus Kula depisno malih. Wis gak betah nek iki tak tokno arep sedil, sapine ora enek, manuke ya ora enek. Kula tokne. Kabeh Mas. Ber ngoten wis babar pisan. Lah niku badhe kula denok tur ngoten. Mentoke kok ya muni. Piye? Mas. Sakeng kewan kok ngelokke ya. Tenan aku ya gumun kok. Kewan kedewan ki pinter-pinter, Mas. Oh, iso nyemoni ngono ya. Iso nyemoni wong. Akhire ora sida nguyuh, Mas. Ora sida nguyuh seprene. Ora. Akhire nguyuh ning omah kuwi sampinge omah kosong. Oh iya. Tenggurine bakul kopi. Oh. Ayo nek omah kosong. Kula nguyuh teng mriku. Lah niku kan kula elek-elek nggih nyantri lho, Mas. Oh iya. Ora enek banyu. Oh. Akhire kula golek godhong ora enek. Golek plastik, Mas. Oh. Plastik tipete ada jajan. Oh. Bakdo pipis lega. Waduh wis iki gak enek godhong gak enek apa. Arep tutulno tembok ki adoh. Kan enek rese ngaten. Akhire kula njukuk plastik niku. Kula tul-tulno peteng kok, Mas. Tul. Jelalah kersane ngalah gak bener, Mas. Napa? Enek semute abang. Wah, gatel jabang bayi. Lah kene iki giri-giri aku jian. Malih Mas malih godhem kok. Intinipun ndongaaken Bu Limbuk. Manten berdua Mas Andre jenengan nggih jenengan wau ndongaaken muga-muga pikantuk wahyune judo ing donya tekan delan. Betul. Kula nggih ndongaaken. Dongane Mas Gareng kepada pengantin berdua. Muga-muga aja pegatan. Oh. Ngono kuwi wis cukup. Kuwi donga sing apik, singkat ning padat ning jelas. Padat nanging berisi. Aja sampai pegatan lan ndongaaken muga-muga Sri Atmaja temanten kalih enggal pikantuk putra saha putri ingkang sing pinter, murah salehah. Mekaten. Aja kaya tanggoku. Oh, tangga sampean? Tanggoku ya ora gelem ngleksanakne program pemerintah. Apa kuwi program pemerintah? 2 anak cukup. Oh, kabeh. Lah tanggoku ndek anak 7. Sampai bingung Mas nek jenengno niku. Nggih. Sampai bingung nek jenengno akhire niku gak kurangan akal, Mas. Sing nomor 1 niku gamel PI kabeh, Mas. Oh. Nomor 1 dijeluki GPI. Soale nomor 1. Masya. Terus nomor 2 niku ROPI mergo nomor 2. GPI ROPI. Oh, mergo bapake Imam Syafi'i. Ora soalé nomor 2 bapake nggih PI niku. Ya, ROPI ya terus. Nomor 3 LUPI. Soalé nomor 3. Terus selanjutnya nomor 4. PATPI. 4PI. Terus anak kelima mau PI soalnya nomor 5. Ben gak kleru kon nek nyeluk. Ben ora salah. Terus nomor 6. Nomor 6 niku adike TUPI, Mas. Sik ta. Lah ya jenenge sapa? Lah ya adike TUPI. Nomor 1 GPI, nomor ROPI. Nomor 3 LUPI. 4 PI. 5 mau PI. Nek nomor 6. Nomor 6 niku Yune mau PI, Mas. Sik to kok ndak enak nonton tak rasakne. Piye to iki? Nomor 1 GPI, 2 ROPI, LUPI, 4 PI, MOPI, 6 kuwi adike TUPI. Oh, iya. Heeh. Anu jenengno tipes ae Mas aku. Intinipun suka parisuka. Bapak Sukemi diberikan rezeki yang melimpah. Kathah barokah. Anggenipun kagungan hajat mboten lokak nanging tambah kebak. Mboten nyandung kala nanging nyandung rezeki. Amin lho, Drak. Penontone sing mirsani nyenengke. Nyenengke wong enek sing nyemoni kok. Heeh. Weh enek ketheke ngono. Kethek piye iki ngono, Gareng? Oh, heeh. Lah pupuran nyambut gawe sewengi dadak pupuran putih berarti. Berat lho masih dadi Gareng iki. Oh, kok berat. Lah rupa ganteng ora dadi elek. Lah yo goleki sandang pangan itu seperti itu. Loh, sampean ngenyek aku nek kene golek dhuwit. Nuwun sewu, Mas. Kula menika Gareng sing pun kondang kalau kok saindenging Nuswantara nate ndalang sak njurone segara, Mas. Kok sumbarmu kaya ketoke. Lho. Lah nek trimo Gareng golek dhuwit apa itu? Ngebote seduluran.
Aku ngeboti seduluran, Mas. Nek aku ning kene jelas. Jelas napa? Nyambung seduluran karo golek dhuwit. Nek kula mboten, kula mergawe lillahi taala mboten nyuwun bayaran kalih Bapak Sukemi. Segenek senan danyang kene, Mas. Mosok belas sithik-sithik. Belas aku gak njaluk bayaran nggone Pak Sukemi. Kok sektimen kowe? Lho, sekti kok gareng kok. Lho. Alasane? Alasane sing ngejob gak dudu Pak Sukemi ya sing ngejob Bapak jenengan kok. Oh iya, silit aku. Silit piye to? Lillahi taala. Lillahi taala. Lillahi taala. Ya kuwi beda dalane ae, sing asli panggah nampa dhuwit masamu. Nek kula ngapunten kula mboten trima dibayar ngeten gareng dibayari brek kula nggih mboten purun, Mas. Lah geleme? Bayari cash nggih mboten purun. Geleme? Bayari duit. Oh. Iya. Bayar brek ya lempok. Sindene luar biasa. Alhamdulillah sinden sangat luar biasa. 1 2 3 4 5 6. Wah, kowe ngitungmu kok mbok yo sing rada pilah 1 2 3 4 ngono lho. Heeh. 1 2 2 Ayo. 3 Lupiki. Ya seneng meno. Seneng aku kuwi. Aku seneng kok kuwi. Ja, terus Nomor 4. 5 6. Tek mun nyepelekke itu satu orang. Ih, kamu gimana sih kalau mengingeti itu yang jelas dong. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6. Oh, ngono kuwi awakmu peh porsine besar mbok hitung 2. Ngono kuwi ora adil ngono. Wong ya siji lho. Deloken. Soale niki sinden berbobot, Mas. Oh iya. Berbobot suarane. Sapa sing ngomong? Lah apa? Bobot ya bobot awake berat badan kuwi lho. Iya. Ning yo kan dijangkepi ben urut. Ora enek iki ora dadi, Mas. Ora dadi. Ora enek sing tuwa kaya niki ora dadi. Sing mangestoni tidak Sing ada. mangestoni kok ya. Ini ada Dik Niken Salindri yang sudah ditunggu-tunggu para warga masyarakat di wilayah Beci dan sekitarnya. Kita tanjakan ya. Ya kita celuk saja. Ayo disepoti, ayo ya, kasih musik biar hebat. Iya oke. Yo. Maka. Hop. Terima kasih. Iki ngeti apa rek? Cek mi. Nggih. Nggih. Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Sugeng dalu selamat malam Mas Akbar. Bertemu di Desa Beci Kecamatan Kedewan. Oh nggih niki teng Bojonegoro nggih Mas. Betul, Nggih alhamdulillah saged ketimbalan malih teng Bojonegoro. Teng daleme Bapak sinten? Bapak Sukemi. Bapak Sukemi. Nggih. Ngaturaken matur suwun sangat kagem Bapak Sukemi. Sampun nimbali Mas Akbar kalian kula. Mas Akbar sak rombongan mugi-mugi panjenengan sehat selamat wilujeng Bapak. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun berkah rezekinipun. Rezekine muga-muga ora luka ning malah kebak nggih Mas. Uga mendoakan pengantin berdua. Onci. Namine Mbak sinten mau? Mbak Sevi Yulia Andriani. Mbak Sevi Yulia. Mbak Sevi kalian Mas Andre Adi Pratama. Mas Andre. Wah nggih mugi-mugi jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Nggih pernikahan itu pernikahan yang pahalanya luar biasa. Sunnah Rasul. Pahala yang selama-lamanya. Amin. Mas ya umbah-umbahe tiga bojone iki pahalane iki akeh banget Mas. Iya, betul. Salim tok iku ya wis pahala. Salim istri, salim suami sama mencium hajar aswad. Siap. Cah pondok kali. Mas yo gurung ngalami ki ilmu dari orang tua. Nah, kita sebarkan. Pak Sandi dengarkan. Iya. Ya luar biasa. Iki disopo to?
ana bulus iki lho. Sapa? Wis kadung oneng-oneng putih kok ora dijak omong-omongan iki lho. Yo nyak golek pangan sak emplokan direwangi wedakan koyo ngono kuwi. Non. Hah? Non. Non piye to? Non aku lu celuken. Nggih. Oh, ayu-ayu pekok. Piye to piye? Lah wong kon nakoni aku kok non. Non. Piye to ki? Nggih. Lho, Wong aku tak culuk mataku lho ki kok. Sik to. Wong Mbak Niken omong-omongan karo aku penake banget. Mbak Niken sudah makan? Sudah Mas Akbar. Luar biasa. Tadi sudah ketemu Bapak Sukemi? Oh, sudah mau teng mriko pun salimano. Luar biasa makannya hidangannya hebat ya. Inggih. Oh, Wonten rawon wau tasih anget wau nggih. Rawonnya enak sekali ya. Genten aku. Genten kowe. Mbak Niken, Non. dugi mriki jam pinten? Nggih. Mun mam dereng? Non. Mun ngombe? Nggih. Piye to ki? Anu, ki bintang tamune Mas Garing Tipes dan Mbak Niken Nun. Non. Telek. Asem iki. Piye to ki? Piye kabarmu wong ayu? Alhamdulillah ya ampun Pak De. Piye kabare sampean? Alhamdulillah wilunyeng. Wilujeng. Wilujeng. Aku ya lebih lunyeng Pak De. Ya ampun Jan. Ya. Suwi ya dhewe gak ketemu ya Allah Pak De. Piye sampean bojone sampean kecik apa enggak? Ih alah bojok wis tak pateni kok. Ya Allah. Lah kok sampean gak ngesakne? Anake sampean ke piro? Anakku sing loro. Sing nomor 1. GPI. Sing anake jenenge JPI wi. GPI nomor 1. Oh, JPI nomor 1. Sing nomor loro kondang lho. Mosok. Kok kandhari kok kelas loro lho wis kelas loro SMA kondang. Mosok to Pak? Kandhane kok Kondang opo kondang? meteng. Meteng bangga. Ya bangga no, wong wedok iso meteng kuwi tegese bibit unggul. Kok iso bibit unggul? Iso meteng kaya kondang to kaya. Wis rabi ora masalah. Wis rabi. Wis rabi kok ya. Mosok to. Iki piye ta bocah iki? Lah kan ini namanya interaksi. Iya. Jadi kita tuh harus mengimbangi Pak. Iya. Iya. Jadinya kan kita itu ngomong-ngomong itu kan harus sesuai ya kan? Oh Pak De. Iya. Lah sampean ngono kok pupuran putih-putih ngono ki ben apa ya? Iki ngono ya ben gak ireng. Putih yo gareng yo ngene iki to putih ngene Lah iki. nyapa kok gak dicat ireng ae ngono ya Pak De? Cat ireng ya oli kok dikira munyok aku demit. Lah kan malah penak ngono lek dicat ireng ki dadi lucu ngono lho. Nah, penak nek ditumpaki. Lah kan lek putih kan dadi koyo pucet ngono to Pak De. Iki kok kaya sumur kompan ta Pak De. Pak Sukemi kok nanggap. Pak De ngerti ra gara-gara ki mau dodok deloken jarikku wis ora apa-apa ki suwek lho. Kandhane niken salindri ki nang YouTube kondang kok wisan sinden sing ngentekno jarik. Ya ora apa-apa, jane kasih kuwi. Alhamdulillah Nduk, saged pinanggih masyarakat wonten ing Beji Nggih. kanthi kahanan Rahayu Wilujeng. Iya. Deloken ke sing enom Joko-joko awor joko-joko ketok gantenge. Nggih, wah. Sing tuwa awor tuwa jan kowe tok Nyapa? Ketok tuane ngono. ora. Piye kok malah ngene iki ki guyub rukun Pak De. Guyub rukun. Guyub rukun warga masyarakat mriki. Heeh. Ngaturaken matur suwun ugi sampun rawuh hadir di acara malam hari ini. Mugi-mugi sing enom-enom enggalo entuk pacar, sing jomblo-jomblo enggalo entuk ganti. Lah sing wis duwe bojo muga-muga. Sing wis duwe bojo? Ya Sapa sing muni wae ya? Wah, tak idoni raiku lho ngomong. Piye to sampean ki? Iduk mental. Oh ya iso. Lah, nek- Nek wangi apa piye? Hah? Nganggo masker. Kecuali lek aku nganu sampean ngono iso. Ah, Sampean ngidoni dhewe apa Enggak iso? kalau kamu meludahi saya nanti saya ternoda dong. Walah, alah. Alah kok iso-iso ae sampean ki.
anu Dik ini kan ditanya. Pripun? Ini kan Gareng rumahnya lokal Bojonegoro. Bojonegoronya mana itu? Oh. Ditanya. Pak D, rumah Bojonegoronya yang mana ya? Rumah saya itu pindah-pindah. Oh. Oh pindah-pindah. Di Bojonegoro. Oh rumahnya banyak Pak D. Menungso rumah banyak iki kewan asem iki. Bocah edan iki. Kan Iya. pakai bahasa Indonesia. Heeh. Rumahnya Pak D itu akeh. Iya dong. Heeh. Gimana? Kan kemarin itu saya di Malo. Oh. Ya terus pindah lagi ke sana lagi. Terus Kesana itu di mana? Iya, itu saya terus mengaleh di anduk Kok sana. mengaleh itu apa mengaleh? Ngomong kok kami serontolan itu. Itu loh. Kami sosol. Pindah itu loh, pindah. Oh. Saya pindah ke Malo terus terlonte-lonte di sana. Terlonta-lonta. Lonta-lonta. Lonta-lonta Soalnya kan gue kan lama di Jakarta. Iya. Jadinya kan saya itu Di Jakarta di sebelah mana Pak De? itu di Tanah. Kalideres. Oh di Kalideres. Kalideres. Oh kalau aku seringnya di Tanah Abeng. Dan Abang. Kan Jakarta. Kan Jakarta. Jakarta. Jadi Lu sih. kamu- Lu nggak bisa sih. Iya apaan sih? Aku gelo karo awakmu ngene iki. Enggak kan aku jadi jelek kalau kamu kenek-kenek kan. wih bosan. Yang nenek-nenek kan siapa orang aku gini-gini kok. Aku kan gemes gini-gini aja. Gak. Ngosek to Bojonegoromu ki ngendi ben warga ro. Nggih kula punika Anu Kalisari. Kalisari Diase. Semi Aku wis survei karo Pak Sandi ya. ora Kalisari, Mas. Ganti. Pokah, pakah lho. Pak Iki nggon begenggek tok to iki. Begenggek itu apa Pak De? Begenten. Ya. Begenggek kuwi telo diparut terus digoreng, dikai gula kuwi begenggek. Oh lah nenggone. Oh berarti lah nenggone Kediri jenenge jemblem iku Mas. Ya, itu. Itu, Kalau betul. kalau di tempat saya itu namanya begenten alias begenggek. Oh alah lah wi begenggek rasane enak iki Mas. Wah, enak jabang bayi kok. Bayi iso punel Lah lho. aku seneng ibu begenggek wi. Kowe yo doyan begenggek. Doyan kan kase Kediri kuwi jemblem. Oh iya. Kalau di Kediri itu jemblem itu begenggek ya? iya. Loh, salah. Kalau di sini begenggek, kalau di Kediri itu jemblem Jemblem, namanya. iya. Oh ya seneng begenggek, Mbah. Kok tak wapuk. Mas Akbar nggak seneng begenggek? Ya anu kalau butuh saja. Geragas. Maksudnya nek butuh maksudnya nek pas pengen belum kuwi lho. Nek pas pengen. Ketoke meneng ya kurang ajar. Kebaya merah. Bocah digedhekno. Kok iso kebayak merah? Niki di live kali Asta Brata Media. Ya. Ugi saking WMC Mas Karno. Nggih, matur sembah nuwun Mas Karno. Deknane aku mbok gowak yo nang Karimun Jawa. Wah. Guru-guru wong kuwi adoh jabang bayi aku. Ayo, iki diselingi tembang-tembangan. Oke, niku wau wonten pamundutan klebus saking Tante Jessi yang ada di Hongkong. Wes nyawer Mas. Pun Nyawer ditransfer 1 juta. 2 juta. Anu lagu sing lagi naik daun. Iya, didoakan semoga Tante Jessi sehat selalu, Amin. panjang umur. Amin. Semoga bisa ketemu di Indonesia. Amin. Dan semoga sehat selalu, amin. Mas Gareng kuwi apa ngerti artine kelebus apa ngerti, Jal? Lebus Ki wi udan. gak sing tau wadus wi. Wi lebus. Lebus. Mwah. Lebus kuwi sing ngene. Wi wedhus sih. Wi wedhus. Wedhus kuwi sing kalau sing awake diguyang banyu. Wi adus. Adus sih sing gak ada jajan. Wi kerdus. Malam hari ini aku pintar sekali ya. Iya. Ini kadungaren utek kamu meletik ini. Utakmu dhewe wi. Kok iso. Sinden iki jan upama lomba paduna juara nomor 1. Nah, iya. Iki mau sing nyuwun ninggal katresnan wis katur. Nggih, Saka wonten. keluarga Bapak Marjuki, lagu Ya. ninggal katresnan paket komplit. Oke. Siap. Masuk kas. Oke. Ada yang minta 1 2 wau Mas sampun di Oke, no. sawer. Kita pinangkani nanti. Iya. Iya. Iki lagune sing enom-enom wae ya. Oke, kelebus.
Mungkin ini ada anak-anak muda kita hibur. Oke. Nadanya Mas. Kelebus Mas. Dicoba dulu. Nadanya A. Oke, sebuah tebang bersama Niken Salendri ada. Bisa jadi MC, Bang. Aku kok. Wah, alah Dek, sama Ken. nih. Gini ki. Ini selain pelawak, cucuk lampah MC. Wah, gini ki namanya gareng serba bisu niki. Wah, hebat sekali. Bisu piye to? Saya sampean kayak tahu bisu. Wah, enggak. Oh, tak sida. Wis mari. Wis mari. Bisu kok mari ya. Oh. Disiarno ora? Siarno Iya, no nah. ben meriah. Yo ngono ku lho. Asik. Oke, urang. Oke, para hadirin yang berbahagia, para tamu undangan yang hadir di kediaman Bapak Sukemi. Sebuah tebang yang akan hadir bersama artis kita Niken Salendri bersama Asta Berata. Ada Bos. Yo lambene tenan koyo silit pitik. Eko Mas. Sok minggup-minggup. Kayak pitik arepe ngendhog ngono kae mengkap-mengkap silite. Iso but. Kulino nginceng iki. Lah aku apa ngingoni kuwi kok. Yuk, kelebus dadekke. Oke. Nadane di dhuwurne, Mas. Nah, Di dhuwurne satu ya. dhuwurne satu. Oke. Ya, heeh. Wis kuwi mau nadane wis diunjukne katoke. Wah, yuk. Sesarengan Asta Berata. Oke.
Jangan duduk dulu ya Dek Niken. Jangan Ngebus untuk pengantin berdua gitu Mas. maksudnya lagunya dipersembahkan. Oh iya tapi jadi kecontoh malahan. Wah, Iki ono sing salam-salam. Salam-salam nggih. Pak Pur Dinano apa Dinamo iki? Ndumpil Madiun ikut memantau. Mbok bilih kepareng lewat Mas Akbar titip salam kagem alumni SMPP 85 Nganjuk ing pagelaran menika. Ini iki juga ada lagi Pak Ngatijan, uga kepareng rawuh, nyuwun asmarandana mijil ketoprak. Uga iki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, macange. Kula Pak sapa iki Pak PI jenenge. Sik. Tak wacane sik ya. Sumprit ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Mak Cange kula Pak PI. Lah iya to. Kandhane Pak PI ya iki. ya kuwi sing duwe anak nempi iki. Dia anak sapa? Nempi iki mau. Aduh. Muni nempi iki gak apik. Lah kan sing marahi sampean mau. Lah iya tapi aja mbok nekno plusno nempi iki ngono gak apik. Lebih matas muni Aku sampean. kan ngomongi gak oleh muni nempi. Oh, ngono. Ngono. SBA, iki sedulur Bayu Aji Pak Nggih. PI saking Kasiman Bojonegoro. Alhamdulillah. Badhe nyuwun tebang cewek gaul. Oleh sangu 5.000. Wah, lumayan bersyukur no. Ha. Ya teko sapa wi mau Ade? Mas Mas Mariman. Sarongan. Mbak Niken. Nggih. Nggih, suwun. Mbak Niken di request lagu saka Mbak Tante Jessi ya kuwi apa mau kelebus sama ular kambang disewer berapa? 1 juta. 1 juta kuwi 5.000. Lah nyuwun apa ki kudu dipinangkani lho Pak De. Iya. Nyuwun ikan. Jaluk awakmu, Nduk. Wakeh. Masa. Wah. Sama 5.000 lah aku diundaki. Pira nduk nggonmu? 10.000. 10.000. Ora apa-apa, penting barokah. Minta lagu apa? Apa, Mas? Sayang.